Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate Gus kepengin tahajud ra sida tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Omong-omong kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam tapi sik mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Lana ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger kae gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Mbek pangeran dingendikane ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Sya'roni. Kowe ku ulama kok bento. Sing nirokno kuwe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa nggih jenengan? Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan. Oh wis bar. Mulai aku lara mati tahajud keterusan ya tenang lah, kalau enggak lah, kalau dua ilmu nih, kalau dua ilmu nih, kue kue lama kau bintu, sing nurut nak kue sopo gejinan, gusti sing nang ada sopo gejinan, kue lah iyo, saka abe kue sing kersa nak kue rido rawes bar dan, lana kena tangi rali tahajud gue rido mawon, pemenes bedino. Jadi penak berislam tu enggak apa-apa. Berislam tu gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? Nggih jenengan Gusti. Kowe tangi sing kersakno sapa? Lah ya sanggep ae kowe kabeh kersaku bar. Paham ya? Dados nak wae tahajud ge tahajud yo kersane pangeran. Ra tahajud ge ra tahajud yo kabeh kersane napa? Penting mboten maksiat mun sae. Penting mboten napa? Maksiat. Mun anjenan ngantil kulo. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lah ini sing titik tekane teng wa mahyaya. Nyaten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah.